Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama. Fa akhadhahumut tufanu wa hum zalimun. Fa anjaynahu ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Walakot arsalna lan teman-teman ngutus ingsun to nugasno ingsun Nuhan ing Nabi Nuh. Ila qaumihi maring kaume Nabi Nuh. Wa umruhu ta umure Nabi Nuh ketika diutus niku arbauna iku 40 apa sanatan apane taune au aksaru to ya. Fala bisa mongko manggon sapa Nabi Nuh fihim ing dalam qaumihi manggon alfasanatin. Ing 1000 taun ila khamsina kecuali 50 apane aman taune. Beliau ngiyai dakwah dadi nabi niku pinten 950 tahun. Nah, umure niku sekitar 1500. Dadi niku umur dakwah pinten? 950. Niku mau duwe umat 80. Sampean kiai RTW di umat 100. Ampun maju niku napa? Ampun maju. Fala bisa fihim alfasanatin ila khamsina ama. Jadi umat Nabi Nuh nak mung pinten? 80 orang masa dakwah 950 tahun. Sampeyan ngiyai sak RT mun pinten sani? 100 wong ya. Pun hebat. Yad'uhum ajak-ajak sapa Nabi Nuh hum ing kaum mahu. Hum ing kaum ila tauhidillah maring tauhidna ning Allah. Fakat dabu mongko ngorono sapa kaum ing Nabi. Fa khadamu kang alabu ing kaum apa atufanu angin tofan. Mane almau tikse banyu alkasiru kang akeh. Tofa kang liputi. Tofa maknane mubeng kang liputi apa maul kasir bihim ing kaum. Wa alahum lan dhuwuri apa banyu hum ing kaum Nabi. Dadi dhuwuri airnya itu lebih banyak, lebih tinggi ketimbang masyarakat. Ya, akhirnya tenggelam kabeh. Fahuriku mongko ditenggelam noto, fahoroku mongko tenggelam sopo kaum. Wahum halete kaum kudalimuna iku kudalim kabeh. Manane musyrikuna tegese nglakoni syirik kabeh. Fa'anjena mongko nyelametno ingsun ku ing Nabi Nuh ainu khantise ing Nuh wa ashabas safinati lan pira-pira wong sing numpak perahu. Ai ladina sing akeh kanu kang ana sapa ladina mau sertane Nuh fiha ing dalam safinah. Ai ladina tikse wong akeh kanu kang ana sapa wong akeh ma'hu sertane Nuh ya ing dalam safina. Lan wong sing numpak perahu bersama Nabi Nuh ya tak slamet. Wa ja'alna lan gawe ingsun ha ing ikilah waqiah ing kilah kisah safina. Ayatan ing ayat. Cerita peraune Nabi Nuh tak gawe ayatan ing ayat. Ibratan tegese dadi teladan lil alamin aku wong sak donya. Eliman kese wong badahum kang sause periodene Nuh lan wa qaumi minanasi saing manusa. In asaw nalikane utawa umpama durakani sapa kaum rusulahum ing pira-pira rusule kaum. Wa asalan urip sapa Nuh nabi Nuh badha tufani sause kejadian prahara tufan sitina ing swida apane sanatan au aksara tole akeh. Hatta kasura singgo akeh sapa anasu manusa. Dados teng kitab-kitab sing kula waos jenengan kula sedanten niki jenenge zuriyah Nabi Nuh. Terus kita ini punya dua bapak. Satu kita disebut Bani Adam, itu disebut apa? Bani Adam. Dua kita disebut zuriyataman hamalna napa? Manu. Karena sause Nabi Adam kan wonten Nabi Ses, Nabi Idris. Tapi ini nabi-nabi yang tidak rasul. Maknanya orang rasul sing rasul kados Nabi Nuh mboten. Dadi ngeten nggih. Nabi Adam niku nak zaman kula jenengan cilik ya diitung nabi be rasul. Idris, Sis. Tapi sing kita ngerti secara syariat awwalu rasulin ba'atsahu wa ilal ardi niku nabi sinten? Nuh, nabi sinten? Makanya ketika angin topan niku entek sedanten manusa. Kantun tiyang 80 sing nderek praune nabi sinten? Berarti setiap generasi sekarang niku otomatis turunan Nabi sinten. No. Makanya kita diistilahkan dzurriyyataman hamalna ma'anu. Kita ini dzurriyyahnya orang sing diangkut bersama praune Nabi sinten. Terus teng surat Yasin diulang lagi wa ayatul lahum
anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Termasuk ayat adalah kita-kita ini diselamatkan ketika kita diselamatkan fil fulki yang dalam perahu al mashhun sing dikebar. Paham ya? Terus kemudian ketika orang-orang baik istilahnya pangeran ya, mereka itu ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina satu wasiddiqina satu terus di antara sing dihitung pangeran niku kita-kita ini kalau orang baik niku min dzurriyyati napa Nuh min dzurriyyati napa Nuh. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan nggih. Terus nek pengen dadi wong apik niku zuriya iku jelas ndek bapak. Di umume wong normal iku ndek bapak. Ya bapak iku umume ya duwe mbah, mbah ya duwe napa buyut. Terus sampai wong iku duwe ibu tapi gak duwe bapak. Dadi ibuke sitok, bapake pirang-pirang niku bingungno naib, ya bingungno napa kiai. Kalau nganti saat ini itu gak bosen-bosennya ditakoki tiyang, wis ra melok ngrasakno kakean mikir hukum. Niki kula elingno. Dados ngeten nggih dalam madzhab Syafi'i, madzhab. Nek ana wong hamil di luar nikah. Niku normale kan wong hamil ku ora oleh nikah. Perkarane beton napa janin. Sehingga iddah tiyang hamil iku nak nglahirno. Niku maknane niku hamil sing lewat nikahin sahihin, lewat nikah sing napa sah. Tapi nak hamil dari nikah tidak sah, niku rata-rata kiai ya do dikawekno, nek ana sing gelem ngawin ya dikawekno. Mergo nak di luar nikah mboten enten napa iddah. Nggih, mboten enten napa iddah. Mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa sah. Ini penting kalau aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah, cowoknya tanggung jawab, terus dia ingin menikahi, harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebunnya berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok anak putri balik kok rabi sing rabekno hakim, mboten bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi anak kedua kok wedok kaya niku wis oleh dinikahno bapake, mergo anak sah. Paham nggih? Niku cara madzhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sak Indonesia, mes sak dunya niku anut madzhab. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyat, kadang ikhtiyat itu mari goblok. Ikhtiyat itu, ojo nikahno Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya nak terus ra zina zina meneh. Kita ini tidak pernah tahu kelakuane wong ngono-ngono iku kan ra tau ora. Wis pokoke nek pengen nikah ya dinikah. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi. Orang ya kecelakaan seperti itu. Pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu. Terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah. Ya dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar ifta qad kharaja min sifahin ila nikahin. Kalau baleni balik qad kharaja min sifahin ila nikahin. Baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina. Sekarang punya tradisi nikah. Iku sangka goncengno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah. Saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah watul hamli. Karena iddah watul hamli itu untuk nikah yang jadi kok jumbo maksudnya salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyaduna wa hamlahun. Tapi kalau nikah hamil di luar nikah. Kadang-kadang wong yo pertanyaan. Wong usile nek urusan sitok. Yo nek sitok.
Iku Gus sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo. Saya ono sing takok. Lha iku anak menunggu orang takok kok tenanan. Ya pokoke anak kawin yo sah sing ngawini ku cek sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab, nggih. Dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa? Nasab. Cuma kena iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ngene, ana gosip saiki ku hamil, gosip tok tapi. Bareng dikawini Ruhin lahirnya bar 7 wulan. Kan ana kemungkinan anak Ruhin. Piye-piye aqalul hamli iku pinten 6. Berarti jek kena di husnudzoni, iki jek kena. Tapi nak bar dikawini Ruhin kok 3 wulan lahir. Mbok maksa husnudzon kan ya dadine goblok kan. Iku soal bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Dadi husnudzon iku ono batese. Nak lahir ba'da sittati asyurin ba'da nikah iku ono kemungkinan apa? Nasa bisa diintisabno ning pokoknya nek sing nikah bapak sapa pokoke isek kena dihusnudzoni tapi nak aqalla min sittati asyurin lebih sedikit dari pinten 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Lah tapi ono sing takok nak nyakang Gus 5 wulan 24 dino. Wah takok kok ngono. Ya nak sing mepet-mepet ngono ya nek iso husnudzon ya milih. Husnudzon ora bayar wae. Lha nuduh zina iku kota dihukum to. Dihukum. Pokoke bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Jadi pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Dadi wong ku kabeh iku diparingi napa? Tebak-tebakan. Ya tebak-tebakan iku. Ya ora iso tebak-tebakan. Sampeyan tak bedheki iki wong salat katokan cekak iku sah ta ora? Ayo mesti salat katokan cekak. Sah ta ora? Mesti muni rasa, Mustafa yang senengane muni rasa. Aku seneng kelakuane Mustafa. Angul kan mesti muni sah. Wong salat katokan cekak. Sing ora ngrawang lho, sing jin katokan cekak wong bal-balan. Terus ke salah to ora? Enggak salah apa ya dengaran kok dari orang Islam. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hambal, orang sholat itu ya kudu nutupi aurat. Aurat itu pokoknya sarungan biasa celananan. Tapi cara beliau itu sing jenenge aurat tenan, aurat tenan. Iku ya mau wong katokan cekak iku nutupi aurat. Wong lanang maksudnya kan kudu bayang nang wedok, seneng bayang nang wedok. Karena kanjeng Nabi nak ngendikan iku ya nyakang. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Waktu gale ana bahasa ngeten. Iki giwangan nggih ke terminal. Sing diarani apa sing jembatan yang terkenal itu? Tempel ya. Sing diarani tempel iku antarane Jogja mbek Muntilan. Iku Jogja mbek Muntilan ku tempel kabeh apa mau pas tempel? Lho ket semangat langsung. Lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul. Oleh ngendikan bena iku antarane ora kok udel sampai dengkul. Nah ngono gampang. Nah umpama Nabi ngendikan udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing madzhab mikir maknane iku yo sawatan. Tapi emang Syafi'i ikhtiyat sanggup bae udel sampai dengkul. Lah ning madzhab Syafi'i berdebat meneh. Lah nek pas dengkule. Dengkul itu misalnya sholat kan seprapat dengkule separuh mlebu separuh metu. Pas dengkule itu termasuk wong nganggur nganti yo ono wae sing takok ngono. Paham ya? Lah itu madzhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan. Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiyat, aku nak sholat ya sarungan kayak umumnya wong. Tapi kejodarani pupu itu mesti aurat. Nak kejodarani pupu mesti aurat, nak ono kiai roan, santri roan katokan koyok bal-balan kejodarani fasik mergo buka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tadallau alal birri lungguh ning gone napa
sumur wa kasyafa an fakhidaihi nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat mestine ra oleh gitu. Lha iku perdebatan antar ulama kira usah melok-melok. Paham nggih? Ya wis kok ora usah melok-melok. Mulane wong ra paham kadang luwih apik, mergo dadi ra melok-melok. Baru kae ra paham iku terus ora melok. Mulane kula nu bolak-balik tang reti tiyang Gus, tiang-tiang desa rokoke sukun kretek, gudang garam kretek. Niku rata-rata niku kena saronge terus dilemok sithik ketok pupune liwat bolongane rokok. Iku salate sah ta ora sah? Ya tak jawab, nak wong desa sing ora tau untuk salam templek, ora tau ana sing nyucup sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa sering untuk salam templek kok saronge bolong. Jadi Islam sing ora tau diuntungno sanggep ae muni napa? Wong bolong mok napa? Kena rokok napa? Kretekno. Tapi aku darani sah ora kok terus salate ditampa iku urusane pangeran gak wilayah. Mulane Fathul Mu'in ngendikan jika ada talfek fil madhab, mencampur adukkan madhab. Misalnya orang dalam aurat mengikuti Ahmad bin Hambal. Masalah Fatihah ikut Imam Syafi'i. Itu jadi perdebatan ulama karena tadi keyakinanku ana wong salat katokan cekak langsung gak sah. Kulo nu yakin, kulo katokan cekak langsung gak sah. Tapi nak misale wis berusaha nutupi aurat jebule tetep kecolongan. Wow, bekase rokok. Rokok lho ya ampun suwek kena carang kambanan nggih. Rokok misalnya rokok. Niku kan ya itu tadi kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa aurat itu tidak semuanya dengkul sampai apa? Dengkul sampai napa? Surah nih sampai udel pusara napa? Pusar ya. Berroh. Ya memang ulama seperti itu karena Nabi ngendikan antara aneh. Nah, makanya kita ini rasa sok suci ya, karena apa ya? Ya seperti itu. Saiki wong Islam lagi sing bal-balan. Kadang sing bal-balan ya anake kiai wong saleh ya akeh. Terus barane haram kok fasik kabeh. Nak fasik kabeh kok dadi seksine kah ora sah wong fasik. Berarti nek wong sak Indonesia rasa kabeh mergo seksine fasik. Ya malah repot. Mas menengah akhir takoki ngono wong desa ta ora tau salam templek ora mboten ke wong desa saham. Salam templek bangkune kok. Karena memang tadi perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Apa perdebatan menyangkut aurat itu nopo? Panjang. Karena maknane aurat itu kan sangka kata arun. Arun itu celo. Barang nak ketok itu celo, ora pantes. Ana kiai alim zuhud, ketok dadane ora pantes. Sare kiai imam masjid terus kathok nganggo celana seprapat udele ketutupan, dengkule ketutupan terus nyapu ngarep omah. Pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok. Mau ketok dadane. Gak sampean jawab. Camah ta ora? Camah. Nak ruhin. Gak camah. Iki kan ukurannya gak jelas kan? Paham ya? Ana sing nutupi aurat, misale ruhin nyapu rokan nggih boto jubahan. Pantes ta ora? Padahal jubahan sunah Rasul tapi digo gawe boto atau digo parkiran. Masih aku tukang parkir sunah Rasul tetep jubah. Mergo iku wong kudu mikir. Ya iku mau mergo maknane aurat iku ma'ara sahibu. Nak dibuka iku ora pantes. Napa? Ukurane ora jelas pokoke ngono. Ya pokoke. Mane cara kula sakniki setengah-tengah mawon enak. Wong awam ku seneng salat terus dekne kepeksa ana bolongane rokok. Nek dene eling ya kon dandani. Tapi nek ra eling wis kadung ya sanggep sah. Tapi mbek kandhani ampun baleni mbah. Jadi kandhani sah tapi kandhani ampun napa baleni. Karena tadi istihad itu ya angel tenan. Karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat. Niku nak pupu sing mepet, tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan, kubul dubur. Ana pupu sing mepet dengkul. Padha-padha pupu kira-kira ekstrem ndi? Ekstrem sing mepet dhuwur apa mepet ngisor? Ekstrem sing mepet dhuwur. Iku wong kan dinurani dhewe-dhewe, ora usah mbok terangno wong mesti itu. Nah, ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar Umar, tadalla alal biri, tentu maknanya ya mau ketok sidik sing mepet. Itu pun fi ba'dil ahyan sangat-sangat jarang terjadi, hanya pernah terjadi.
Kan beda sering terjadi sama hanya pernah terjadi. Ya tapi piye-piye itu jadi sumber hukum asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber nopo. Penting kaya udah di manusia, penting sitok cara kula, penting ora usah sok suci. Ya niku mawon kuncine aja sok suci. Bibi Ahmad bin Hambal ya wong alim allamah. Dene pikirannya seperti itu. Toh nanti Ahmad bin Hambal mewajibkan kena salat nganggo zina, nganggo pepaes. Kira-kira wong katokan cekak diundang bupati wanita ora kan ya ora bani. Kok sowan pangeran wanita katokan. Itu kan melanggar nopo etik. Jadi ra usah ra disahno tapi dianggap melanggar nopo etik. Itu cara ijtihad ulama. Jadi ana sing senengane ngomong sah tidak sah, ana sing ngomong melanggar etik dan Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah